Iya, gambar itu. Iya. Aku ra roh. Oh, nek gambar aku sing bagian moto ae. Medun apa mendur? Golek panganan sing Indonesia sing ning jero ngono opo gak eneng to? Heh. Lek asene mati paling. Tukang foto ni sampean wong ae. Eh, iki lapi ning kene cerah. Sini cak-cak. Setelah muter-muter cuap guys gua selaik terus mampir neng tuku es guys, tuku es ngambil cemilan. Nah es neng kini iki neng perempatan Mongkok itu lo guys. Nah harganya neng kini dari $11 $8 kayak gitu. Lah lek sebelah iki kayak goreng-gorengan ngono lo guys, somay ya kayak goreng-gorengan ngono. Mak metok ae sing larang. Ya Allah langsung sasarotan kuwi mau. Yang bilangnya enggak enak ternyata enake pol.
kali mapen. Duh, gak wani biar ini. Pak Ita kayak mana mungkin? Ini kayak ini terakhiran kan, Pak? Karena sing cepat.